sambal gudangan, kloban bayam, telur dadar. Wah, mantep tenan. Hawane pas udan deres, langsung aku mangkat ning ngarep omah iki. Telap-telep teman-teman. Jan, pancen suweger nek muangan isih wanget-wanget ngene iki. Cuacane wadem. Wah, nikmat tenan. Ayo, sing nonton mesti kemecer iki. Ndelalae ya ora udan wangin, udane wanteng. Dadi aku iso nene sing ngarep omah iki. Nek biasane udan wangin wis mantep-mantep tekan nggon nemperan ngene iki. Wes lanjut telap-telep teman-teman.